Dia awan-awan, bro. Awan-awan kan bro. Tak turun. Mira dulu. Dulu. Buru kan? Aduh. Ya. Nak kos turu. Wah, beduk-beduk dengan lagu seger ya Pak. Boleh yang ngutangku kok ngono ya. Iya. Seger. Ono naman. Oh, kok kita ana lawa apa. Bruh. Walah. Iwak kok amek siji. Piye ngene dak ora warak iki, Mbok. Wah, ngene iki lho. Enake urip nang desa. Ora ana panganan, ana pring iso mangan. Ayo mancing. Sik tak sisikane pek ben lancar landhep. Untuk gamane sing sepinto. Duh, kok malah metu kene keliru iki wah. Ya, iki weteng mulai ngene kok. Lho, TV-ku durung mati sik tak patenane. Wah, mancing iki wetengku ngelah iki. Ya. Mancing pek au. Pek mancing. Sisi aneh pek ben mancing. Penak ku mancing. Kalau pancingan kalau nggak ada purel lah, soal kering ini purel. Kalau kok mendungan ini nak udan, ketera udan apa ya enggak? Terak banjir mau terak kono, bojoku seneng nak omah ini. Kita lagi bojo. Ya Allah. Karena bala aku ngejak bodoh anak kono ya, sing ayu-ayu. Mancing. Karena bala. Kok nak luru bolong pe ah. Jadi ada pe lah, ada pakai. Kok ngene ta. Randhe penting ku mangan, aku penting ngelek kok. Lah, kok ngerami lah, udan tak ben udan. Karek Gusti Allah ngene. Ora ono wong ae. Woi, Dus, nene kok, woi. Woi. Hei, ana apa? Woi. Kasih aku kejegol iki lho kasih. Hei. Tolong ya. Dipangane Pak Yu iki lho aku sikilku. Wah, kacau. Nene kok, Dus. Ono apa ae? Ayo mancing yo. Yo. Ini Cekelan kok bendo aku tak wedi. alah randhe-randhe ngono ana sing belum kok iki. Sak aku tak nyelak dulu tak ngisi latihan wae bener. Nyisi ora ngono, nyisi ngene lho. Nyisir. Ah, bener ya. Lah, saya ngono. Motor aja lah. Tak kalep-kalep penting tak anu ah. Wah, wong alfa iku kok ketek lemune kaya mbok. Sopo? Engko dikeki iwak nang. Yo, gerano. Awake ben lemune. Menambahkan solidaritas. Ya. Sosok sisa. Ngono. Masuk ngene. Wah, kowe ku kakek tumu apa-apa lah. Engko tak ambek nyemplung ambek mancing kok santai, Go. Santai. Ora diamuk makku aku ndek wong Blayu kok. Ora dandeng kok atas bareng-bareng. Yo atas iki kepegowo pancing kowe iki. Ah, sok.
Ki makan saiki opo? Opo? Kok cerak anu lho. Iwake do wedi ngono. Ternyata ana wong ngising. Biasane ono. Iya. Engko ambek nyegat purel lah. Iya, ya lah. Lah ya wonge ya. Iya. Yang ya. Oh, dang. Sesuk tekun ninja dah ya. Iya, tekun ninja. Knalpot Alpha. Wes tak banter ah. Masih metrical. Wah, banyak lagi. Wah, iya orang biaya ke biaya lah. Kayak pasti nak kenang wong lagi. Iya, nak kene ya. Ngono ah. Anu, kowe aja bayek. Kowe bayek aku. Ya ampun. Masuk ora? Masuk. Tak gawe dhewe ya. Wong kok kembal aku. Iya, paham, wis paham. Ini makan saiki apa? Oh. Arek kuwi. Cerita pasti cerita. Iya, cingine pun kayak ono pikir. Iya. Ngono, Mas. Ya lho, Mas. Yo ngene lho, ngene asline ngene lho, aku paham Mas ini. Iya, piye. Wong mancing cek yo ngene, Mas. Sing ngene iki wis ngono ku pokoke paham aku. Kok ndak entuk dipangan lho. Nanti dipangan, mari aku belum mangan, belum lawan, mau rawan aja. Pak lawa apa lawam? Pak sak sire cuwili are. Ora warna. Lho yo ora wareng Ora ora. kaya pancing ya. Engko mancing. Ayam mancing asu ngene kok ngene. Wis kok sik iku lho ngenteni wong ka dolunga. Duduk ngono kok dodol apa ya. Suwen wis ayo mancing. Ayo. Ah sing ngene ayo mancing. Wis mancing ayo. Yo. Goa. Iki lho gowo sik anite tak belekno nek wong. Yo, balekno. Yo. Kene dak wis ah. Yo mangkat wis ayo. Kene lho liwat kene nak kono ana. Aku wetengku ngelo sira aku bilang. Wah, yo ayo makan engko celak kae. Iya, selak. Ana purel. Wis, iku sik ah. Kita ana purel. Ayo, Pak. Wah, iya le. Tulu. Iya lagi kok. Ceket Pak Ayu, ceket Pak Ayu. Aku ora gundah. Ana wong mancing ya enak. Wih, mancing. Ayo melu. Hah? Ayo melu mancing. Lah kok sampe dolanan nak. Mancing ayo melu. Ora bejo. Lu tak ayang ngono kok. Ayo do pacera. Beyek lagi. Ada pacera. Cera. Ngono lho kali kecing ngono. Masa mancing ning kene lah. Keliru iki. Ngut pletong. Ayo balik. Wah. Ayo mancing. Yo, makan. Yo bakat. Beyek lagi. Ora iki. Balik lah go. Mak. Wah, apa lagi? Jalan pokok ana iku apa wonge? Doa. Kon diluru wong dibet kon. Kowe ape ra dinek mau? Sampe dalem, Bung. Tidak wis ayo melu aku mancing. Mancing, Mak. Heeh. Gendong ah. Aduh. Godhong aku. Yo, langkah mancingnya piye? Mancing nggo iki. Gendong yo. Ayo. Kasan kok pahit yo. Ayo ketel. Ayo di kok. Tanya, Tadi ayo. Aku sakit iku lho glure Pak koyo iwak. Apa cilik? Ana kucing. Tutupi. ya dadangi bareng-bareng. Dadangi ana kucing. Ana kucing. Lah aku urung mangan kok. Weh, apa mancing apa pengen? Loh. Mancing sik kowe. Sik.
Oh, bibir yang nunggu. Tak. Yo mulai ah. Nanya. Woi, Apa nanti? Biar apa? Bojone. Oh, Apa mulai dan apa bu? alah. Alah. Bakul ini, Bos. Hei, bakul. Wah, yo. Wabut ya. ayo dong mulai kowe. Ngapiran dong mulai kowe. Ayo mancing terus no, biarno. Enggak petek. Hei, kene ae iku lho. Kene ae lho. Amar kawan-kawan iki lho. Aduh, ayo lho rene. Oh, kawan-kawan. Yuk rononya. Pak yang kena kono Ya ayo mancing kodok ae nek kene. Nek ora ayo kono. Keselap. Kayak gelem ah. Apa? Mancing ya wah enak. Nanti. Nek kono lho, kula ning lho kan ana wong bro mancing emosi. Motore tutuki ngene-ngene. Cah cilik-cilik delok kudu sipakat lho kok. Bocah dong enak. Jelarong kowe. Delok tahu. Dok nganu nyeser. Engko mancing nang kono. Ya. Ora dipancing lek tak tukono. Hei. Jan tukono. Yo engko tak kono sik. Aku lagi nganu. Ayo ngeten ae. Ayo ngetan mancing. Wes kene lho kene. Kene ae lho, hei. Ono lho rada rono. Ini lho kene. Ya lho kene ae. Nah. WA tok. Semua. Lah aku kapal. Yo piye le? Yo mancing yo. Woi. Ngene lho Mas. Wong mancing. Piye. Wong mancing ibarate Hei, piye? ngono pek bahari lagi ngomong. Wong mancing ibarate keluar kok. menyatakan Hei, kepada orang lain. keluar ini tiku. Astagfirullah, ya Allah. Aku melu nyemplung apa melu mati ae. Kan? Heh? Karena kan kowe ya. Pura-pura pengen. Bayek lagi. Ngono lho. Nah. Ngene lho. Wong mancing ibarate Ya terus kene kok rupane ngene iki kepiye, Gus? Kalau misal Enak natang segel ayo Mas. Loh, ayo. Wah, jane dungokno. Weh Mas, rene pancingnya jika sih Mas. Iya. Arep kowe lho. Aku ra sida mancing ngene iki. Tak ngene, ya pancingnya. Ngene lho. Wong mancing ibarat kan Aduh, dipono watu kudus. Ya Allah. Ya Allah berikanlah kesabaran kepada hamba ya Allah. Amin. Amin. Ya Allah, Rabbal Alamin. Ya nak dono, ayo. Apa? Mas, aku nak ngomong dulu. Wong mancing Hidup itu seperti air mengalir. Ya betul. Kalau ada sampah ya nyumbel. Masuk. Gitu. Jadi kita hidup itu harus dinikmati. Bayek lagi. Bagaikan rembulan di awan hitam. Kita hidup harus tiada bahan pokok ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Loh, mancingnya rabar iki, aku urung tok iwak kok. Kope aku urung tok iwak kok wis mulai. Kope ah. Gentenan aku ae ya. Aku gak yo ngene kiai cilik ngene lho. Ya. Hei, dungono mung dalil rene. Reno tak cowomplongno kowe. Udah dalang ngene Aku ora trimo. Santai ya. Mas ora Iman. trimo, yo. Ngene lho. Wong mancing ibaratkan menyatakan cinta kepada orang lain. Kok iso? Lah kok ora? Kita menunggu ikan sampai tidak ada waktunya. Kita juga harus menunggu jawaban orang itu. Ngono. Makluk so. Ya iyo. Ngono. Salu. Dalil Nabi Muhammad. Wassalam. Ndi HP ku ndi? Aduh. Wetenge larane kok ngene. Kudu ngising ora nek omah ora ono WC. Wis tak sing ono kali. Tak mesti nek kene sik aku. Aduh. Apa kita kamu? Waduh, ini tak lega ngising. Segere. Aduh. Suwo gere.
Wes mancing lak kene ae. Kene iki nyemplung ah. Nyemplung acarane ah. Nyemplung ah. Nyemplung ora. Mancing gowo HP. Lho sampe update status ada ya. Guys. Masuk ora. Tak pakanane pek ben do metu. Siap video call lah. Hai guys. Metu. Kur. Wih. Waduh, makan topo skillku. Be. Iki lek ora ono lah ya. Ndang. Abune tek iki. Yo. Heeh. Abune. Wah kok ngene. Iki lho, masuk anu. Iki kok kuning-kuning lek do liwat ngono sik kuning. Hei, kok apa? Wah. Iya lah. Iku lho. Kok apa ya lek lali. Lek ki ngembah apa kalau ngembah. Bocah kurang ajar. Iya, ono wong ngembah mbek nyisik. Ayo dipuarani jajar. Terus yo. Parani ae tol. Kecewa aku tak cewek sik. Sandal. Wah, iko apa iko? Wah, wes. Jeblok kok. Iko apa? Woi. Wah, biji jago. Ayo kalau jegur. Jar ya. Tak bisa. Dan dudus. Tak. Wah. Along. Hei, buka gol. Dak. Botene piye kok nak duwe dhewe? Ya Allah, anakku. Lagi awake panas kok. Tabungan ae. Piye ya? Ngendakno dhuwit go periksan terus. Aduh tak buanteng agem. Dak buka kawe. Hei, buka kawe lho. Hei, yo menak. Ana bae becak. Ayo menas. Ewe perintah. Woi, ono mak. Ono wae wedi sayo. Gili. Weh, kapung wonge ngamuk-ngamuk ae dadi parani ae. Jumborokno ae. Ayo. Mau mbekno tuwa pendengarane jelas koyo wong enom kok. Aku dhek nyenane apa kemaluane pitik. Ijo apik kok alat kemaluan.